Sing urun iki malah meneng ae, sing ora urun mesti terope iki piye to, seneke kurang. Usule tapi gak mbayar. Aduh, seneng rasane. Seneng no? Nggih. Bayar pira kowe? Lha niki kalih mau di ngendikane Pak Kondang. Ah, transit mau ngendikane Pak Kondang. Nek anu mayang nggo pepadi iki ya ora bayaran wong iki sampeyan asok bulu bekti karo pepadi pusat. nggih no. Nyat pancen kula niati kok. Iya. Terus ngaten apa? Niki organisasi Perkemi kan Seno kula badhe kucak. Ketua Jogja Seno, Ketua Tegal panjenengan Perkemi. Napa? Persatuan Kencing Manis Indonesia itu harus ditingkatkan. Nek kula pancen kencing manis kok, pun dangu. Jadi kalau ada wanita manis pengen ngencingi. Ten pundi mbok melu kula. Dados ngaten sedayanipun, listrik menika sagedipun murup merga wonten kekuatan min dan plus. Dari kekuatan sejarah serta inovasi listrik ini, maka kita berkumpul bangsa Indonesia dari segala kekurangan dan kelebihannya, kita membangun persatuan. Karena kita adalah seniman dalang, maka namanya Pepadi. Selamat ulang tahun yang ke-47. Kula mriki Sing plus ya temu, sing min sing ya. min ketemu. Dados mboten saged mbeda-bedake. Nggih, mula dalang niki sok nggawa sinden jenenge min niku ora arep ngepluske ngoten. Nggih laras. Saya waktu kula nggih matur nuwun, Dik. Pripun, Mas? Saya kalau di kantor stres mesti nyeteli YouTube tetapi warga negara beserta dengan pendukungnya punya hak. Dan itu secara undang-undang dilindungi dan itu wajib dikeluarkan. Salah satunya adalah untuk kebudayaan Ceki adalah Pepadi, pewayangan Indonesia. Monggo niki pimpinan perusahaan sedoyo. Betul, perusahaan yang besar-besar itu loh, kayak Waskita Karya, Nindya Karya. Niki wong telu niki ambane sumure minyak Palembang niki. Kula nekseni wis ora tau wayangan ki ya. Menika sampun. Nggih Mas, leres niku. Kang Parno pripun? Nah, nggih pancen itu yang kita lagi coba masuk ke sana. Nggih. Artinya kita memang tidak jangan ngemis. Sini Pepadi kok ngemis. Enggak boleh. Nggih. Tetapi itu adalah hak kita. Kita punya hak ya memberikan kontribusi atas kewajiban kita terhadap masyarakat. Nantinya kan begitu, Mas. Nah, melalui jalur pedalangan kan. Nggih. Nah, alhamdulillah bahwa acara malam ini pun kita sudah dapat banyak support, Mas. Alhamdulillah. Artinya bisa berjalan dengan seperti begini ya karena banyak support dan sponsor terhadap Pepadi Pusat. Ini kita punya tepuk tangan ura untuk para sponsor pemerhati budaya sing duweni ikhlas. Nggih, Pak Kondang. Saya mau urun-urun sedikit. Setelah website Pepadi sudah ada, maka alangkah indahnya kalau kemudian Pepadi itu mempunyai data-data seluruh wayang se-Indonesia. Seperti tadi yang Senawangi katakan, saya kepingin menghibahkan wayang golek cepak. Satu set, nanti akan saya hibahkan untuk Pepadi. Tepuk tangan untuk Bupati Tegal, wayang golek cepak satu set. Ya, Mas Iwan nanti tolong diambil. Mas. Ya. Kula nggih elek-elek ya sing lawas ya, Mas. Napa? Sing lawas nih kok. Ini adalah pembuatan Empu Sarno, buatan tahun 79. Jadi tidak lawas banget tapi rodok masem. Betul apa-apa nggih Mas Gondang? Amin. Matur nuwun sangat, Mas. Nggih, Matur nuwun. satu set. Nggih. Betul bisa dibayar. Wis, tapi kalau nyuwun pangestune Pak Kondang, saya nyalon lagi. Jadi. Amin. Wis ora sami yang bupati. Satu ucapan itu adalah doa. Kalau punya niat jangan semenit pun kita bimbang. Tetap ke depan. Bupati Tegal tetap terus semono. Amin. Kan kula nggih nuwun sewu mboten nyombongi panjenengan, Mas Gondang, Mas Parno, Mas Teguh, Mas Agus. Kula nggih badhe ngibahaken dumateng dalang nika. Anu Mas Eno aku ya paring piantu ning sampean. Dirungokke tenan. Tenan, iki serius omongan kok malah jebakan. Heeh, nun sewu. Aku ya zaman saiki zaman aku ya mung bantu donga. Nggih. Dadi ya. Ya kuwi. Mboten sing ajeng manggibake napa, Pak? Ya donga kuwi mau omah apa kowe? Walah. Kok walah piye? Sampeyan iku ndonga nggo awake dhewe mawon. Sapa? Sembuh. Lah wong kowe dhewe ndonga ya ora sembuh-sembuh lho.
Pokoke nek lara ya aja padha cerewet. Sampeyan Kyai sepuh ditakoni ya suarane ora kepenak kok. Ora penak. Ketemu kula tengahipun Mbah. Pripun nonton tamba ora? Wis tenang wae, engko anggere mudar rak mudar kabeh. Iki kita kowe nek ngaji ning Bupatine Tegal. Penyakit kira ana hubungane karo nyawa. Nggih. Mbah Maimun Juber Sarang itu mulai umur 40 tahun sudah kenal kencing manis. Saiki mes 110. Pun pokoknya berkah sedaya nggih. Ya amin. Berkah kabeh. Amin. Nembang. Ya baik. Karo ngene nyawang TV. Nah, tenan to. Tuku kayu ireng rupane buat duren buahe tomat. Ning nang ora ketara nek kowe anu. Ketara nek kowe. Niki soalnya sabut anu gawane waluya. Lah nggih. Dameli aku kuwi ya patek srekno. Dek nek ora waluya ora dagelan kene iki. Dagelan kene iki nek ora waluya ora. Ha niki kanca kula rombongane waluya dadi. Sampeyan ngece waluya do ora trimo. Ketok rupa. Kula cangkeme ra ombo-ombo kabeh. Mula delengen rupane kaya botontah Jenenge Karawitan Waluyo Fans Club. Nggih niku. Rabi ayu larang regane, bojo sinden maraya samurat. Iku ngono mongku yonan. Pokoknya tangguh kabeh. Pasaran kono ben kena aku. Iki nek Kang Waluya biasane Pak Bupati. Ora iso Rama siji, Rama ngecrek gak iso, langsung dangdutan. Aku ngerti, kek kon Rama siji, kon kidungan kaya tolo kaya kirun mudyar golek cengkoke. Waluya niku. Pak Waluya. Kok sampean ngerti sangat kalian Waluya Lah niku. bendina ndelok niku. Yo pancet teh banyolane kaya sampean mau. Nggih. Aku yo kejabikan nang omah ngono. 4 5 pancer nunggal teh. Budaya ketep ditingkatkan ana maneh jamane wis siji akeh wong wedok sing padha seneng dadi TKW golek rejeki ana manca negarane entuk duwe uga entuk asile. Kaya ngene cak kirun ora perlu dadi TKW. Ayo usaha ana negarane dhewe. Ayo usaha buka warung bakul pecel lele. Aku klakon dulur bakul pecel lele. Saben dina warung tak buka dagangane entik larise. Duwe tak entuk batine sithik wae jare bojoku ben batine akeh ayo ngimulele dhewe lakon gawe kolam aku
Waluyo. Manuk prenjak mlimper ngulon kanca panjang sing alon-alon dangdut. Juli Waluyo. Nang ning bunine bonang genderan pekeken nong lan gambang iku ngene arane gamelan dijogeti karo tetembangan wong modele Joko saiki yen pacaran ana kandang sapi ora ngerti ana si patroli bareng digetak katoke keri kapokmu kapan wong arek wedok kok biayaan pacaran ra ngerti aturan mulih-mulih mlentu 3 wulan tuku bakwan neng kutha Arjo ndok gemak kok bunder-bunder enek prawan dipepet Joko bareng rasa penak kok gayer-gayer cekap semanten hitungan prosa lan boten barang karesa. Apa? Ya yo Niki nek suasana kaya ngeten niki teng negara Timur Tengah budi bom niki. Pramila betapa pentingnya kita untuk mensyukuri dan kita tetap pegang bahwa Pancasila itu adalah sebaik-baiknya dasar negara untuk Indonesia. Kekalahan negara maju Eropa apalagi Timur Tengah dengan Indonesia di sini. Nang kono arep kumpul wong 1 sarawani, wong 10 rawani mergo perang berkecamuk antara sesama bangsa, antara sesama saudara. Tapi di Indonesia Sabang sampai Papua arep wayangan aman, dangdutan aman, campur sari aman, tibaan aman, istighosah aman, maulutan aman, Rajaban aman. aman. Sayogone sak dagelane lho. Oh ya. Ning bledose ning kono. Kene cek iso digolek. Iki mono duar mutar ya ana ya. Lah niku ora kirun Ibu aku mejen. Lho kok iso Ibu aku ora iso mbledos lan dhuwur udan. Pramila Bah. Nggih. Pernyataan bersatunya NU dengan Muhammadiyah ini akan menjadikan negara Indonesia baldatun thayyibatun warafun ghafur, aman dan sentosa. Amin. Top. Wis tenan pokoke wong iki jangan digamane rukun wis ora enek apa-apa. Kira-kira nek umpamane teng Timur Tengah wonten dagelan kaya sampean niku terus pripun nggih mriko? Kira-kira kok mati pun iki. Larene pun mboten enten pun. Pramila jenengan sampun wantun-wantun dagel wonten ing Timur Tengah, mangke kaya percil. Nika ten Hongkong kecekel. Aja meneh kok percil marwata ndagel ten Hongkong tabrak taksi sikile nganti operasi. Tanggapan sak pekohe sikile niku ora marwata mboten enten. Kok biayaan mriko-mriko pripun? Ha pripun wong ngibur tiyang ten mriko kok Mas. Mriko ya butuh hiburan kok. Oh nggih. Mesake hampir 300.000 wanita Indonesia ada di negara Hong Kong. Itu perlu sentuhan budaya. Mula zaman anak-anak kula ketangkep di Hong Kong, saya menghimbau pada pemerintah adalah duta budaya 1 tahun 2 kali atau 3 kali untuk nambani rasa kangene anak-anak kita, bangsa kita yang di luar Jawa. Ngomong ini ki ndareki golek job, alah padune pengen ditanggap. Dian apa piye?